Dulur, apa kabar dulur? Alhamdulillah. Sehat-sehat kabeh dulur ya. Dulur, iki aku nangone daerah Semeru dulur. Iki pemandangannya bagus dulur. Kayak ngene iki sing jenenge teras Semeru mungkin. Dalane lurus nangone Gunung Semeru dulur. Iki lho, iki Tegalan dulur. Sepanjang mata memandang kelihatan Tegalan dulur. Loh koyok ngene dulur, Masya Allah. Waduh iku matahari ini backlight ini dulur, tak putri mana dulur. Ya, Tegalan dulur. Iki langsung Semeru dulur. Loh, iki kau panjang munggah Semeru dulur. Loh, koyok ngene dulur, apik dulur. Masya Allah, anugerah ilahi dulur. Wow, ini Tegalan sawah campur tadi situ dulur. Ini dulur. Sampai dulur ini dulur. Ini nangone teras Semeru dulur. Mbok iki daerah ndi iki? Pronojiwo apa ndi? Pokoknya nganut ngono dulur. Katut angin dulur, Masya Allah. Semeru gagahe kaya ngono dulur. Semeru gagahe kaya ngene lho, kaya ngene dulur. Masya Allah. Baru kali ini dulur saya melihat Semeru seperti ini dulur. Dekat sekali dulur, kurang lebih 3 kilo ini dulur. Wow, kayak gini dulur, Masya Allah, senengi dulur. Wis ngevlog dulur, wis ngonten bendino dulur. Wis jadi mikir FYP, apa wis pokoknya ngonten sing apik diupload ya dulur. Perkara FYP, angel rek ngomong FYP, iku urusane Mbak Meta dulur. Urusane Mbak Meta. Kayak ngene iki dulur, ini pemandangan langka dulur. Kebetulan cuacanya sangat cerah sekali sehingga Semeru iki ketok saoyot-oyote dulur. Kayak ngene dulur, Masya Allah dulur. Ngene kota-kota gede kan ngene iki dulur. Kanggone wong Lumajang iku wis biasa ngene iki dulur. Lek kanggoku wong Surabaya kaya ngene iki dulur, pemandangan langka dulur. Masya Allah lu dalane apik, cor-coran kau pancang langsung munggah Semeru dulur. Lah iki lek umpama Semeru meledos ya gak iso mlayu dulur. Masya Allah. Cuaca cerah sekali mendukung. Mbok iki Tegalan dulur, wame dulur, wong akeh dulur. Wow, kok ngene dulur, Tegalan dulur. Ono sing tanduri jagung, ono sing tanduri pari. Wis macem-macem dulur. Ono sing sayur-sayuran niku dulur, timun. Monjane halaman apa areale luas sih kaya ngene dulur. Ngene kaki Gunung Semeru. Wah, iki Budalan Tegal dulur. Budalan Tegalan. Ngene dulur. Suwenenge dulur. Basa utang sak numpuk sak kono gak ngreken dulur. Para cicilan dipikir mburi dulur. Sing penting ngonten. Loh, sing penting ngonten dulur. Masya Allah, senenge dulur. Wis sapa dulur sing delok video iki tak dongakno seger waras. Panjang umur dulur. Rezeki barokah. Uripe barokah dulur. Wis tak elingno maneh dulur, sing penting ngonten diupload dulur. Perkara FYP urusan Mbak Meta. Oke. Ngene dulur. Marung tak ngaling nggon dulur golek sing pidhek maneh dulur. Masya Allah. Sret. Tak jume dulur, Semeru dulur. Ngene. Oke. Wis ngene dulur ya. Sementara tak kei video sing unik ini dulur.
Wis sampean delok, sampean tuwuk-tuwukno. Dene sampean welas, ya sampean like, sampean komen, sampean share, terus sampean simpen dulur. Pemandangan koyo ngene iki langka dulur. Budal jam 5 esuk tak belani. Kanggo ngonten sing apik dulur. Wis, ngene dulur. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Tetap semangat, salam sehat. Konten Ria. Teman-temanku, saudara-saudaraku dimanapun Anda berada yang dapat menangkap dan melihat tayangan ini, seger waras panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.